weteng iku gede. Sampai nak zaman biyen iku sandangane kan gawe klambi rok terusan. Iku metetek ngono iku dikekrekna. Kowe gak bedah. Mergo wetenge terus gede-gede sambate nak. Lah iku kena jengges. Wah, yo memper wong lorone dadah. Oh, lah wong kuwi kena bendung segara. Ya wis kaya pitik dibelah. Iku Pak dhewe weruh dhewe polane iku nak. Angger wong kuwi duwe luput karo liyan. Nggih. Pokoke luput. Biyen iku sing kerep ditokke ngono iku nak. Gek mongko lek wong iku luput gampang konoan iku mbebune. Jarine ngono nak. Ngono iku. Atik angel digolekne pitulungan. Pomo digoleke tamba ki ora ndang petuk. Lek wonge salah. Atik ngono kuwi, wektuke ora suwi lho nak. Lek diarani apa kuwi jumlah perengis dapur, turungga pecuk, bendung segara ki ukurane wektu mek jam. Iki sing sliweran teng sosial media cek kapan nane nika teng YouTube nggih rame. Iki babakan tenung santet. Nggih. Heeh. Iku sejatosipun napa wonten tenanan to, Pak? Sejatine wonten napa mboten? Kuwi ngene ya, Nak. Nggih. Mligine Pak D dhewe ya ta, iki ngrembug zamane Pak D biyen ya ta karo simbah-simbah. Kuwi ngene nak. Lek tak arani ana tenan kuwi. Kok Pak D ora weruh nyatane ya ta? Nggih. Ning upama tak arani ora tenan iku simbah-simbah nate cerita. Ya. Pisan kuwi lah kaping pindho. Cedhake Pak D, omahe Pak D kepara rada sisih kulon nak. Iku biyen ana wong wadon ayu banget nak. Ayu banget. Ya wis umure kurang luwih ya 45 nak. Ampun nggih umur nggih, Dik. Ya, tapi sik ayu. Lah, iku lara dadak nak. Lara dadak. Lah, lara niku pancen aneh nak. Terus pundi niki, Pak? Penasaran lho. Ngene. Wiwitane iki dheweke lek jaman biyen urung akeh toko nak. Nggih. Anane ya mung palen. Ngono iku ya palen iku dodol jajan-jajanan namung ora sasetan kaya jaman saiki. Ya isih upama kacang sanggei barang iki sik diadahi rodok ngono kae. Lah iku antarane jam 4 wong iku mau tuku kacang nak. Tuku kacang goreng nggih. terus digawa mulih dipangan. Lah nalika mangan iku jarine ceritane nak. Rasane kaya keselak. Bareng ngono terus wetenge krasa lara nak. Krasa lara lah aneh. Tak kandhake aneh. Wetenge iku saya gede. Lah pas nalika nemen-nemene lara, Pak D jaman semono isih bocah nak. Dadi ora ngerti lek nang kono nggone wong susah sedih. Lah aku ku karo kanca-kanca ya bocah cilik-cilik. Ya wis gede tapi sik bocah. Iku nonton nak. Aku pancen ndelok nang omah iku. Kesaksian langsung nih. Iya nak. Weteng iku gede. Sampai nak, zaman biyen iku sandangane kan gawe klambi rok terusan. Iku metetek ngono iku dikekrek nak. Kowe gak bedah. Lah sampai amit sewu. Teko katok dalem nak. Iku lho sampai kaya arepe mlebu nang jero kulit katoke.
Mergo wetenge terus gede-gede sambate nak. Wis iku lah. Terus ngene bareng iku. Lho iku dadi tewase lho nak. Ya sakas dina kuwi mau jam kuwi mau. Ya. Dadi tewase. Ngono. Lah bareng ngono ya toh ya kalebu suwardi bapake Pakde ya simbah-simbah ya padha takjiah wong nganti jenenge tangga. Lah bareng ngono mulai takjiah terus bengine sampai sesuk sampai ben ngono iku sak dalan-dalan turut nggon cangkruk-cangkruk turut nggon warung-warung iki wong tuwa-tuwa ki ya padha omong-omongan. Lah si anu ke kok lorone kok anu lah kan ya jenenge wong jejagungan wong umuk ya pating cerbung nah. Lah wong iku kena jengges. Wah, yo memper wong lorone dadah. Oh, lah wong kuwi kena bendung segara. Lah iku lho nak. Bendung segara niku nopo, Dik? Lah wong jenenge bendung segara ki yo padha karo waduk Karangkates. Nggih. Dadi padha karo banyu mandeg. Lah banyu mandeg lek nggone ora jembar. Kaya ngono. Oh, dadi nang kono ki jenenge. Lah ya lek banyu-banyu kali. Lah iku banyu nang kono metu anune kok metu isine dadi ya rasane cara lara wis. Wah, polane nak. Ya wis kaya pitik dibeleh. Iku Pak Dhewe weruh dhewe polane iku nak. Ora kok jari ndak. Lah lek perkara yaiku mau balik maneh apa iku jengges apa tenung Pak Dhewe ora ngerti yen nyatane ngono kuwi lah wong tuwa-tuwa sing mungkin ya dheweke iki biyen-biyene tau ngerti para sepuh-sepuh mau iku lek ngarani kena yes tenung jengges sak jombah iku jenenge bendung segara. Niku jenise bendung lah. Jenise iki jare pirang-pirang nak. Kalebu tulung pecuk. Lah ngene, lek iki dedungengan utawa critane simbah. Wong iku lek kena jengges tulung pecuk. Kuwi entek getih nak. Waduh. Dadi panganane getih. Critane. Tulung pecuk iku panganane getih, mulane wong lek kena iku ngenas-ngenasnya getih entek lemes langsung tewas. Ngono iku. Lah terus ana meneh sing luwih medeni meneh pring sedapur. Iku nate mireng wae. Nah ya ta. Dadi diarani pring sedapur iku dadi upama wong ki nyejo karo ora seneng karo sapa di pring sedapur iku pancen karepe wong sak kulawarga jero omah itu kenekne kabeh nah. Mulane diarani dipring sedapur iki padha karo dapuran pring dirombak, dirubuhke kabeh. Ngono iku. Terus ana meneh sing kena diarani apa iku jenenge nglemodong. Nglemodong iku ya sak jumlah. Lah kadang-kadang lah aneh. Biyen niku jare lek kena ngono iku wetenge lara kok ana salah sawijine wong tuwa iso nambani. Iku dijupuk ngono iku jare lek dibalekne ajale nak, dibalekne asale kuwi. Upama karo wong sing nedya kuwi paku. Lah kuwi engko nang kono ya iso wujud paku. Jare ngono nak. Beling ya iso wujud beling. Ngono ya. Lah iku malah ngene nak. Ya wis tahun-tahun iki tegese ya tahun wingi, tahun iki kalebu tahun anyar. Nggih. Iku Pakde nate krungu ya wong lara. Weteng atos, gedhi atos. Lah iku nate diperisakne nyang dokter. Iku ya dudu liver, dudu apa, ndak enek penyakite nak. Mboten
Ya aneh dah. Mboten terdiagnosa. Tapi rasane jare yo ndak karu-karuan. Lah zaman semono iku terus ya digolekke wong tuwa nah jarine karo keluargane. Jebul yo kenek bangsane. Ngono-ngono kuwi. Oh. Lah mulane ngene mau mulane Pak Diku upama arep mangsuli ana tenan Pak Di ora ngerti kok ngono ane iso mlebu rono liwate ngendi ya to. Ya sing jelas mungkin mesti bangsa gampangane wong ngomong dukun sing iso ngono kuwi dukun sing ampuh njumbuh carane nglebone ya to. Pak Di ora ngerti ning upama tak kandhake ora nyata kuwi mau Pak Di ndelok nyang iku ngene wong sing kena ngono jare Bendung Segara iku. Lah simbah nate kondo, aku nyatu takok lah. Tiang kok saged kenging kok tenan iku dos pundi to, Mbah? Lah iku aku takon simbah lah, simbah ya dudu dukun ning wong sepuh banget. Lah racak-racak elek jaman biyen angger wong kuwi duwe luput karo liyan. Nggih. Pokoke luput. Biyen iku sing kerep ditokke ngono iku nah. Gek mongko lek wong iku luput gampang konoan iku mbebune. Jarine ngono nah. Ngono iku. Atik angel digolekne pitulungan. Pomo digolekke tamba ki ora ndang petuk. Lek wonge salah. Atik ngono kuwi, wektuke ora suwi lho nah. Lek diarani apa kuwi jumlah pernis dapur, tulungga pecuk. Bendung Segara ki ukurane wektu mek jam. Mesti tewas nah. Ngono iku lho. Mulane lek luput kuwi angel digolekne tamba ning lek wonge pener, wonge ora salah. Kira malah urung nganti mlebu jenenge wis kamanusan nah. Kamanusan iku ngonoan sing jare ngonoan iku upamane ibarate panah ngono dipanahne kok kadohan teko nggone wong sing disejo kuwi. Dasare wong ora luput kuwi ceblok dok nyang lemah ngono wis balik wujude nak upama iku beling ya wis beling wujude upama iku paku ya wujud paku lek wis ngono iku jenenge kamanusan wis ora enek dayane apa-apa nak ngono iku jarene mulane terutama sing gampang kelebon ngonoan lan apa kuwi ora suwe kuwi mesti wong iki sing kerep-kerep wong luput nah. Lah apa meneh jare aku ning ngonoan iku kejaba wonge sing ngethukke iku ya tirakat gedhe kuwi mesti sambat karo bangsa setan nah. Ngono iku mane ya cepet. Ngono iku mulane jenenge warna-warna tek ya sarwa. Ana meneh nak ana mbuh iku malah anu nak ya wis taun keri-keri iki wong Pakde wis duwe anak iku lah iku cetok salah sawijine wong iku ya cerita nak cerita jarene tau di ngonokne wong iku rehne wonge ora luput nak ya cek oleh pitulungan lha iku beda neh iku bentuke ngene nak mulai saka lengen sampai teko epek-epek ngene iki nggih iku jeblos-jeblos ngono nak mbocor ngono lha iku anu nak lek sing bentuk ngono ku suwi teges iki lek ndak ngantuk tangga ya wis ngono kuwi ngono lha iku dokter ya ndak iso ngobati. Wong jari ya dijajah yang nggone dokter di sembarang disuntik diobati yes ndak iso mari nak nggon dadi nyenyek kaya nggon sikil-sikil dilamakne ya bledak-bledak ngono lah rehne iku wonge ya rada ngerti nak lah rehne digawa nyang dokter wis ora mari akhire anu nak dia iku tirakat nah lah lek tirakat iku ceritane anu nak
Apa iku turu nang pampang dadi gawe turun nang dhuwur nang wit lah. Dadi jarene lek mulai jam 12 jam 1 sampai jam 2 ngono ki menenge ya patar semedi nyuwun tombo nak. Ngono lah. Kuwi tangane sing bodhoan ndrodos-ndrodos ngono ku dheweke cepak banyu anget ngono nak. Disae to dipliriti ngono. Dipijeti ngono. Iki kotos ngono, dadi tutule banyu anget ngono. Jarene lagi 5 dina wis suda. Akhire ya iso mari mulih. Dadi aku ya didudohi tangane iki mbiyen tilake ngono kuwi. Ning ya mek karek apa? Alah ya ora bekas lokal. Ngono ora malah lek karo tilak ora pati bekas nak. Dadi pulih ngene iki. Dadi ora kaya panuting dilemokno ndak ya mek enek gilap-gilap ngono. Oh, sing putih-putih ini kok Wadi. Ngono kuwi. Nggih. Kuwi. Loh berarti niki saking Pak De berarti dereng ngertos secara pasti niki liwate napa ngoten nggih. Iya, dadi ya iku mau dadi Pak De ku siji pengalamane ndelok wong ngono jarene ya kena iku ya to. Lan ya simbah-simbah ki nate cerita ngono kuwi. Dadi upama Pak De ki arep jawab enek wong nyatane iki Pak De ora ngerti, ora iso bentuke apa. Tegese apa kuwi jepahku apa kuwi beling kan ndak katon wong Pak De ruwe wis wongku lara. Lara lah wong-wong lek ngarani iku kena diarani kena jengges utawa tenung bendung segara. Ngono iku. Terus niki anu Pak De wonten tips napa mboten saking Pak De ini supados lek istilahnya wonten ngoten niku. Damel bentengi. Wo, mulane ya nak Pak De mau nate cerita racak-racake wong ngono ku wong luput. Siji keluputane wong ngono iku jare nak iku anu kok turun temurun. Upamane ngene nak. Biyen kuwi mbah-mbahe sok tau ngonoke wong. Akhire mbahe ora apa-apa ninggale lumrah njur anak putune ketagih. Roh-roh dingonoke wong bentuke ngono kuwi nak. Lek tak pikir kaya anu nak malih kaya keris empu gandring. Nggih. Ngono iku dadi nagih sampai teko pirang turunan. Lah kuwi mulane tamenge ya to siji wong iku aja sampai sok miloro wong sing tanpa luput ya ta. Ping pindho kudu sing sugih setiting ati-ati neng papan ngendi wae sing dudu wilayahe dhewe upamane nyerungo nyang liya kutha nyang liya pulo ngono iku ya paling ora mbuh kono kebisane apa kapercayane apa sedulur sing lagi tindak mau ya permisi ibarate kula nuwun. Dadi ngono iku kaping pindho nah iki budaya nggih. Ngene wong lek gawe gaman nah dukun sing sok nglakokne ngono iku kala mangsa lek duwe gaman bentuk keris iku jenenge kidang anu carang suka. Carang suka utawa kidang suka iku gamane wong tukang nyengges. Lah tulake wonten ana gaman ya bentuk keris jenenge eyang suka. Kuwi bentuke meh padha nak kerise lo atik rada amba. Dadi rada ora kaya keris liya-liya dadi rada amba ngono. Eluk-eluk ngono. Tapi jaman semono wong Pak De ku ya isih Joko cilik ndak pati
migatekke mung diduduhi wae karo kancaku iki jenenge Eyang Suka iki kena dinameni bangsa Jengges Tenung. Jalaran ya cerita jalaran wong tukang Jengges Tenung iku lek ngingu gaman adate yaiku lek Rakidang Suka Carang Suka lah sing paling landhep Carang Suka kuwi. Lah kejaba ngono yaiku ora sepi ing pengati-ati lan aja mulane aja gumampang gampang yaiku gawe lelaraning liyan sing ora luput ngono iku. Soale apa kadang-kadang ibarat pitik ya toh. Pitik iku lek duwe anak roro kutuke ditutul pitik liya mongko kutuke ora salah. Lah sing salah sapa? Ya sing duwe kutuk biyen-biyen. Ibarate lah kae bocah kae jujur apik kok keluargane enek sing kena ngonoan. Lah iku biyen lek ditelusur critane wong biyen iku mbah-mbahe biyen sok tau ngonoke wong. Mulane yo ngati-ati. Ngono iku. Niku aku seputar Tenung Jengges santet ya. Iya, rasane lah iya sejenis. Heeh, lan ya iku utawa sing nate dingerteni Pak Di wae ngono iku. Saya mboten apa Pak De mboten istilahnya mboten wantun niki wonten. Ndak wani nggih. Sale buktine iya niku wau gitu. Heeh, lah perkara iku karo wong sepuh-sepuh lek ngarani ngono iku. Matur sembah nuwun Mas Iyamong 10 mawar matur sembah nuwun. Lancar rezeki sehat selalu Mas nggih. Nggih Pak De niki dadi sawetara ngono iku gaduke Pak De lek bab kuwi nggih ampun kesupen dipun like subscribe nggih Pak De. Heeh. Mugi saged pinanggih malih. Lan yo upama ana kurang marme sedulure di bab iku sing takon ya ngapunten. Sembah nuwun mugi-mugi saged pinanggih malih maneh dina sing arep teka. Nggih nggih.